Geng, info nih. Ini mulai memasuki bulan Rajab, geng. Jalari donga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa baligna Ramadana. Geng, soalnya apa? Biasane iki bulan Rajab iki do poso. Ya sing kuat poso sing biasane poso. Kaya aku ngene iki ora kuat poso. Nek ben melu kecepratane baru kayak bulan Rajab ya. Melu donga, yuk tak ajak. Donga yuk tak ajari. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa baligna Ramadana. Ya Allah, jenengan ngerti ya. Amin.